Alhamdulillah oleh kiriman paket saka bojoku kok dadak paket nih barang. Oh, foto iki coba tak buka tuh. Bisa si foto lagi. Alhamdulillah. Wah, iki sendal jepit. Ukurannya kok yo masih nomor 10. Bojoku pancen ngerti kok. Tapi sendal putih pos itu kok sendal jepit. Nah iki cocok, seneng aku warna iki. Cuk loro meneh. Wah bojoku jan pangerten tenan. Ngerti bojone sandal jepit wis tepos wingi arep kepleset dipaketke sandal jepit. Main nang masjid mudah sergep tur semangat. Jan bojoku ki bidadariku kok. Ngerti apa sing tak karepke. Wis apa-apa kudu disyukuri. Alhamdulillah. Poso iki ditukokke sendal jepit sapa ngerti engko. Lebaran aku dine kado karo bojoku. Tenan iki pas iki pokoke kudu bersyukur. Ini rezeki apa wae kudu disyukuri. Saiki iso tuku sandal jepit, sapa ngerti sesuk aku ditumbaske lambi lebaran ya ta.